yen ngono kita wani karo kadewatan. Apa mu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ra masalah. Gong, dibesmi iki diapakne? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah diwasmuni oke aku. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa iki kok dadi Bathara Guru. Kuwi nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Blegegeku gek sak dulita mel mel Bathara Guru Padurarjo sak pratamu Manikmaya tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat. Pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur pukulun. Yaya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana panakawan meniki sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih. Kemarin kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk pukulun. Yaya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanane kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng rayipun Manikmaya keparenga kula cemadung dawuh. Kakang Ngayantaka, wonten menapa Kakang? Blegegeku gek sadulita. Yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong. Yen to papan utawa papan pernahe cumondhok ya anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kangaran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning ngatimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji dinggo syarat srana. Ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Pono kawan Bagong dalam apa pancen mengkono iki dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten, Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadong dawuh, kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane, Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk
sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji, titahing Ubathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba amung wong atua kita, ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget. Yen to sira kepengin tumuruning Plemerta nggo jiwa lan jambu dipa nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun, pono kawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemerta nggo jiwa lan jambu dipa nirmala, pono kawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidupnya mangolon coko wadahan aniro mbranang. Ing bong. Dados kula dipun paringi Plemerta nggo jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemerta nggo jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syaraté aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah. Daraning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Plemerta nggo jiwa jambu dipanir mala. Wis rasa. Rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi wis satrepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja. Aja tata krama karo Bathara Guru bapak kuwi luwih tuwa. Nek ana tantri maneh Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemerta nggo jiwa lan jambu dipa nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli batange garing entuk ora. Ya truk mule ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan kloro-loro terus kakange kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape wong menungso ra tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing ape? Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken Plemerta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plemerta nggo jiwa kon nyolong jambu dipa nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Plemerta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe ora nduwe martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke lenggah teng mriki.
sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemerta nggo jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Majake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten merkono wani. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapat are do nampa apa? Kok ngono kok guru. Gong, iki dewaning para dewa. Orang wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ra masalah. Gong, dibesmi iki diapakne? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah areng ngobong. Karang anu niki papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis tumumpuk uwe mangobong. Nek sampean areng ngobong padukuan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nama ngomong dewaning para dewa itu ngopo? Iki duku yang para duku. Rumangsane ketuane duku sak karang kadembel. Iya pak. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa. Asane kita wale. Dewa macam apa kowe iki? Karo gawe sengsara ning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Oh, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Tiwa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak cobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumahsaku suaraku kaya ming nang kontrol tok iki lho, Dru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak simpake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawean blas malam-malam tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono.
orang memang tuh jopo ini kalo tau tuku pel-pel tak doko sanggon-gon pel totali pite pite itu orang ngendok lah orang ada sanggut paute kok sampe naik dewe ku iki dagelan kudune lemetu kok goro-goro oh iya iya gak iki orang gayeng ya orang gayeng kok ya newis aku takon karo kowe gong anakmu piro kowe mamu mangsuli 16 kok orang kabe aku tuku pel ngono kowe kok penonton duer aku om pedoro guru kok ditawani pel aku iso kebablasan yang ngomong pon kula tunggu pripon karep sampean metu njaba mang medase mengke kula nututi karo sampean kendel ya kendel ini nganggo dugo-dugo wani ya wani ini nganggo hitung aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi ya ngono kuwi pancen apik ning sing tok adepi sapa iki mau Bathara Guru wis ngerti rasa tok cedhake apa aku ora entuk wani-wani karo Bathara Guru kae sesembahaning para titah sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku apa kuwi patut diajeni kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange kandhani ngeyel ora ngeyel lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki kudu do gatekke mula aku muni to urung karuan aku kalah karo Bathara Guru manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya terus kono kancamu muni salah kowe dosa kecemplung neraka apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke ngono lho paham ora wae wah tuwa meng putih rambuté tok cukur sisan Budhe mben bapak tok terke cukur to Pak? Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe iku domba gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Pah. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong arep bangun desa. Mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah kan tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil ning arepe dhewe. Pirang-pirang digaraseke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing dugal, gleleng nek omong troco. Saru troco, sampe rae dhewe. Ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Oh, ngono ya, Kang.
Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek do ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap, nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Heeh. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Kuwi mang ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Heh, lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasai lo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah kowe rasa perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin lah ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuatir. Aku yang belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak kanten termaning desaku ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik ya, Mas. Heroik pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atone. Kang ini meledak sumbune ngendi? Nah, sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh, dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa, tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Wo. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya, iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampeyan melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko nabang-abang. Kuwi nek dipejet jajane sok yong ngono. Terus metu Pak Jenat. Nek anone metu apa niki? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta, Tru? Kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek matrene ya? Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe welek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ya, mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya, Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenis cop-copannya dijabut ngundak listriknya ndak boros ya merga aku listriknya nganggup pulsa. Oh iya kaya wis nyewara nit ngono Tru. Oh iya nah nyetel tukok ana pulsa ya Tru. Wah ayo podo karo ngebot-boti aku ambil nyetel pengadu kok nungkok ke pulsa ya engkau dicopot ndak boborosi listrik ya aku akon gue merga gue ngerti caranya nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Oh
iki ora sopan ngono dece adine ngene kok nesu. Ala-ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ana ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngeragati anakku maning nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngaku senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan karo wong ora duwe terus wong goblok iki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya, aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Ape Pak pokoke nyetel engko meng kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko meng kari mejer nek arep kepengin lagu Kelinci Ucul ya nomor 2 ae, Truk. Iya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Iya, iya, iya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak main nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya sak iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan.